Pak, Nanti aku arep pasar dilit ya. Anaknya dijogoni kae. iya. Cek nonton TV kae lho, didulang sisan. Burung magang kae soalnya. Iya. Oh iya, Dek. Jalan itu kan channel ya. Hah? Cenil? Yo, engko tak tukokno nak enek yo. Itu kok lu mumpung isu isian. Oh, tak mangkas dilit. Dolali lho anaknya didulang. Kemudian itu kan channel tak bilang anak itu. Ini channel, Dek. Ya ampun, Pak lali aku sak pelengan. Wis lali lho. Yo amit lho Pak, aku ki buru-buru pasare kayak gek ruamine pol. Aku ki urung masak, urung nyayur barang lho. Kene kadung bilang anake, malah itu kok channel lho. Yo amit lho Pak. Tapi ya wong lali lho. Alah, aku lu pengen saiki. Walah Pak lah kok kowe cah cilik to Pak. Los, yang penting aku butuh saiki. Titik. Gek kowe iki ngopo to Pak malah pendekan ngono ki? Los, aku pakai channel pengen saiki. Japan bayi jajan. Rambut tukennya aku ora meduk pokoknya. Walah Pak, emang itu arep mangan. Emang wetemu ki ra ngelih apa? Arep nang kono wae, ha? Los, pokoknya aku pengen channel. Titik. Walah Pak, wis to ayo midono. Wis to, engko bengi tak kei jenel yang lebih enak pokoknya. Ada ngopo kuwi? Wis pokoknya spesial nggo kowe pokoknya. Wis to ayo midono, gendang. Tenan lu ya. Awas sampai kampus ya aku kowe. Yo iya lho Pak, kapan lho aku ki ngapusi kowe? Ngono wae nesu lho kowe cah cilik lho. Ayo kamu Bu. Channel spesial lo ya. Iya spesial pokoknya nggo kowe engko bengi. Ayo gendang mlebu.